salam kangen kang ora om sing bayarine menang kene sarang boktuane wini pos papa najalali pos eling jaya sing hormati majikan sepuh minangkane bapak yai minangkane duda kesepian mama wininge gedik ajari selawase kang lurah om minangkane sing dewi lain sampun kelan. Gilir gumantina awan kelawan bengi nyen awan kesorot dening sinare sang surya uga nyen bengi kesorot dening sinare sang rembulan kang keemasan kaya-kaya bisa anggoga perasaan isun Ratu Haji Nawang Wulan kang saat saiki lagi ngerasa akan seneng kelawan bumi kang ora om sing duwe wilayah kang ora om matur kesung senenge isun nembe bae tas jalanaken munggah haji nuruti rukun Islam sing nomor 5 Masya Allah. Barang sawise isun Ratu Haji Nawang Wulan manjing ananing ajaraning para wali bawa rasa ati lan perasaan beda kaya mau sing dijanuk kang ora om sing mandewi bengen sun sing keceluk dadi ratu maksiat ratu ning segala setan, ratu ning segala ning iblis. Ake wong jaluk pesugihan teka ananing pulau mas. Ya jejaluk marang isun Ratu Nawang Wulan. Tapi setelah isun nganut ajaran agama Islam, setelah isun nyandang gelar haji, pulau mas bakal tak tutup rapat-rapat. Mama kunci gede kunci dorga acara kareng justru ning lebagian isun Ratu Haji Nawang Wulan pengen ngerubah kehidupan mulane keturunan isun kaya denenok ayu Nawang Sasi tek pondok pesantren akan ananing wilayah Cirebon supaya bisa nuntut ilmu pangabisa. Mulane semono isun rasa bersyukur setelah lawas mondok pesantren Nok Ayu Nawang Sasi saat saiki saujarene duwe kenangan bos papane kedik minangkane sang bos eling jaya bok tuane wingi sing bayar pemuda mau sing dadi dambaan hatine Nawang Sasi iwal kejaba elang kacung saujare putrane Sunan Kalijaga. Mudah-mudahan segala cita-cita lan rencanane isun pasti bakal keturutan. Tapi ngomong-ngomong isun rasa pusing, rasa bingung sing ora ketemu kelawan tungtung. Bawasane delat maning ning polo mas bakal nganakan penyucian. Ora ngaturakan mulane, ngaturakan matur kesung. Penyucian yaiku gong suka hati salah sawijine pusaka andalana isun Ratu Haji Nawang Wulan tentune bae segala sesuatu ne kudu dipersiapaken segala ning tetak bengak kudu dianakaken
tapi sok kadang-kadang duweni pikiran maning bingung kelawan lawang sasih kelawan elang kacu. Masih paling sayang yang ora ame kedik bos papa sami ngormati. Justru ning lebakian Ratu Haji Nawang Wulan ngutus kaya dene paman pati Kombaya kongkon ngawas-ngawasi kongkon delengaken perkembangan hubungane antara Nawang Sasi kelawan Elang Kacu. Mudah-mudahan ketemu kelawan jodoh supaya apa sing dadi impiane isun pasti bakal kelaksana. Ya, sembari nonggone paman pati Kombaya ana titipan omong saking Mimi Watmi minangkam bok tuane Wini nok Wini sing dadi penganten. Matur kesuwun. Wabil khususnya kanggo sedulur sing ana ning luar negeri, kanggo Bundai Depi sing dua kali gedung, Bundai Santi, Bunda Brian, Bunda Sri, kanggo Mamai Rizki sing dua kedung wungu, kanggo Kang Redi Bayet, kanggo Kang Lebe Gaul, terus kanggo Nok Nur Abipah wong condong calon tuan rumah. Ayo nang biasa diputer khusus kanggo ngormati wong pecuk.